semangat banget sajaknya nih Pak No. Cahyo Muda hari ini keluar berapa Pak No? Alhamdulillah keluar 20. Oh, 20, alhamdulillah. Alhamdulillah. Penyanyi sak jadi Potabek kabeh diboyong Cahyo Muda. Masa enggak? Sinyalnya elek toh. Aja semalang bagus, tresnaku ikira bakal ayu. Ora suwe nggonku bali, bisa sumanding ana ing sisihmu. Cahyo Muda iki. Pak Satro. Goyang Pak Satro. Empu jeruk. Monggo Pak Satro, lagune napa? Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu apa pujanku disusah mong kangen sliramu. Pak Satro goyang. Bagus pamujanku ora beda rasane atiku. Awak lumrah ra bisa turu, bayanganmu beridune atiku. Yo Wengi tak anti-anti, ati susah nunggu Dewi bali. Rasa kangen ra bisa mari, mong Dewi bisa nabati. Pak Satro lagune napa? Bebas. Oh bebas area. Bebas area. Juragan Dek. Iki lembokeng itu sudah 5 tahun yang lalu. Pokoknya pun dari muji tak sambil ringan sehat berkah barokah rezeki pun. Dek Ivan nanti tunggu lagunya ya. kayaknya punya lagu kenangan gitu Mas. Iya. Siapa tahu nanti mau nyanyi sendiri berdua duet sama Mas. Nanti teman-teman mungkin dari Boleh ya? suamimu bergabung monggo. Disiapkan ya. Siap kapan nih? Siap kalau semuanya lagunya loh Pak. Hari ini khusus di Pak Dalmi Pak Satro itu kami tidak menerima saweran, mohon maaf nggih. Iya. Jadi kami hanya terima sodako. Oh sodako, berarti Jadi kalau mau sodako boleh, monggo. Oke, Pak Sastro boleh nanti Pak ya. Satro kok Sastro. Oh iya. Iya. Aja semalang wong bagus, Tresnaku tresnaku ikira bakal ayu. Ora suwe nggonku bali, bisa sumanding ana ing sisihmu.
Selfie, selamat siang. Apa kowe ra elingan Assalamualaikum. Kadian aku bosan gunung. Selamat berbahagia. Biarin sana yuk. Kita foto dulu, di Amel maju. Nah, di Arin pinggir. Nah, di Ririt, monggo Ibu. Ya. Monggo Bu, mriki Bu. Kok saya iklan saya foto saya. Terima kasih, selamat berbahagia di Eva dan suami. Mudah-mudahan jadi warga yang sakinah mawadah, diberi rezeki berkah barokah, insya Allah atas izin Allah bisa ibadah ke Mekah. Amin. Ayo medun. Nanti minta lagu apa? Request Dek ya. Oke siap. Monggo Ibu. Masukin Kung. Hei? Masukin. Di mana masukinnya? Di sini. Apa kowe ra elingan Aduh, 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 waduh, aduh, aduh, waduh, aduh,
Satro. Pak Satro tindakan mau ganti busana. Ingkang ngomong ganti. Nggih. Pokoknya tamu-tamu yang ibadah wis panitia monggo mungkin lagi nopo Bapak nderek. Ayo tutup sarak kepaler. Apa kowe ra kelingan Pecinta L. enak Mas. Iya. Ayo diamen. Keluarga besar Lampung yang lagi nonton bareng mata sebandung. Sing gedhe pangapura Kang Mas pepujanku jejen tok atiku sambung tumbung wanci dalu ngrubet dosaremku lawan garawaku Kang Mas kang merati pisake kureles tarine tapi pirantine manono ingkang nyaruwe
Kayung yun dek. Kayung yun. Mlebu sedeng masuk nalika ingsun ketemu mring sliramu wong ayu kumantel ana netraku kowe tansah mesem sarta guyu masuk jamel Ngoni sak soalae yen antika masuk dek mengedram ya oke balung ya oke siji serah oke dek kayak ndang rabi yo ya ben telu no sing telu ya dek ya nggih malah aman lho dek rasa takut. rasa kabeh des aman terkendali rasa kabeh we ya dek ya Iwan Pono gedene nggonku kasmaran ingsun ketemu mring sliramu dong wong ayu kumantel ana netraku kowe tansah mesem sarta guyu
telak juwur. Oke kong Pana. Gedening gonku kasmaran omong-omong berat rasa jiwa segan jangan kasobadan. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang seliramu biyen ate andung tresno bebarengan neng gedung ombo le Sumba NTT. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni. Pak Satro Kek monggo lho, kek sacet-sacet jajes-jajes lho. Di anu di pelarisi monggo Pak Satro. Tumo. Jek katur miase Dek Wiwin, Lek Sumba NTT, Om Dutrarjo, Mbakku Pak Lusmini, Sugeng Siang, Mas Ahmad Bambang, Sugeng Siang. Oke. Panyuwunku mring sliramu rungunan nangis sing ati lewat angin wangi karo aku titip salam kangen jroning ati. Om Yarso Nyu Cahya Muda. Pak Satro, Sak Jose Mas Ahmad Bambang, Mbak Sulastri Jakarta. Monggo Bunda joget. Monggo lho Bu Pak Satro jak joget. Bapak. Yen aku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate aduk tresno bebarengan ning gedung ombo. Pak Samsuri
raja abot rasa jroning ati piye maneh kudu seru Nggak apa-apa Kung, namanya juga orang tua. iya Nggak apa-apa. iya Tadi masuknya apa? Tadi masuknya apa? masuknya Kaya ngene lelakonku. Weh, lah kok nek kono to? Piye ta kuwi? Lah mirip kok Dik, Umi Asih Dedek. Kakean to, Kung? Iya. Panyuwunku mring sliramu. Masih. Masuk ke piye mau Dik? Masuk ke piye? Iki dewani ra? Ora. Ya lo cemlorot cahyane. Mangga bosku. Oh ala kangen ati sik siap. Monggo Bu Win, Bude, Pak De, monggo. Jawa maaf ya bos nggih, bar niki mengke. Siap ya Allah. Matur sembah nuwun barokah. Oke siap. Mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Joget Bu. Mas Sugiono. Sawindu suwe lawase. Kamelu pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku. Ati susah mong kangen seliramu. Bagus pepujanku ora beda rasane atiku. Awalan dadi turun bayanganmu ngerindu ati. Tak sawer Dik. Rena wengi tak hati-hati. Ati susah nunggu Dewi Win bali. Rasa kangen ra bisa mari. Wong Dewi Win kan bisa nambani. Ya sacet Dik, waktu ini garis dilo. Oke. Aja semelang wong bagus, rasaku iki ra bakal layu. Resne aku bali, iso cumandeng ana ing sisih. Dek, jumeneng monggo. Sesek mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Sawindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku. Ati susah mong kangen seliramu. Bagus pepujanku ora beda
susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari namung sira kang bisa nambani lagi apa bosku tembang tresno oke Tembang. bosnya toge bu sinten asmane nggih pokoknya juragane toge ngono wae nggih berkah barokah nggih alhamdulillah niki mengke tembang kangen saya dari tembang kangen kok tambal ban sih nggih bosnya tahu Mas Tono aja semalang wong ayu tembang nuwun bosku